Sang Patesi Krono Toperis Nyawi Jigumolo Dampiak-dampiak Kumra Gud Lampai Narung krapiak wateng anggati ku melarang bayi suraiku moro kira para prajurit cipta budaya ngersanya maju lho lo ya oh bataru pesara ewa tia kumoro pemandang girang-girang juga tandang-tandang cuma gak kumrega liru pernah osama tosiyoko Rama karya angkat karya ning projo mereka ora rejo ayo lo opo yo ayo lo ngger maju siji-siji ngger pro majurit kok ayo ger kaya apa kadiasan kula nuga katrigelan ben kowe anggone oleh laden sekitar tetep tau budaya lan ya kaya makene ger pancen rengginas rengginas yo ger iki kok mari tak jamoni kok jamoni apa tem singar yo ho Lo Hey Oh yeah La Hos Ayo ngawrat tanpa lumaksana magito Os, nah,
coba didelok cacahe ana pira makate iki wae makate 5 Kenyasing irang
tulungna di lampeneku bisa kondeming siramu ning aku isin ring wayangan uripku jebul emong mimpi kenyo sing ireng manis iki ireng manis kanggo dumateng para kanca-kanca iki ingkang wonten YouTube monggo dipunpindahkan tekanan ireng manis nggih Gus Sumawa tadi ya ya assalamualaikum ini dipakai semua ya, dipakai. Saya kendang biar gawe, Asik. Terginas buka kesit jangan kenapa kesit ger
rasa selompet lanak kampulir apa yang semakin pajok kete soyo ngewe ewe engkang samyo amulet bisa senang hati ini. Budaya tangga penting bro. Asik, asik, asik. Asik, asik. Ibane papatan apa ki? Tangan apa sih?
aku ngalakan dulu rasa rungan lomba Elis. Gundala gendul warno warno ya dek iya iki jambu iki nongko. Gendol ana kuping ya dik ya iki kondene barat ya dipake semua ye. Hey ayo digawe gawe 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 sing neng papatan apa iki putih putih neng kuburan apa iki abang abang rako tangan apa di aku dalakan dulu rasa rungan apa di aku dalakan dulu warna warna ya iya iki jambu iki nongko tangannya di atas semua. Gondel gandel ono kuping apa di
yo. Oke. Ahe. Godonge loro esuk mikir sore yo mikir sing dipikir ora rumangsa hehe lolo Oh.
Tolong Agung Kediri juga Mbak Estu iki cocok-cocok masuk iki siblek Thank you.
anak ujaran Mak Lili, Mak Lili. Anak ujaran lo. Asik. Ah, eh eh. Iki lo Mak, Bang Ema. Ah, eh. As, eh eh. Yuk ha. Asik asik. Sumpen Mas Kajen, disum, disum. Ini satu, satu ini. Oke, untuk capilnya dipakai lagi, semua. Semua rekan-rekan dan juga kawan-kawan Yogo. Capilnya digawe, soal sumber lancar, sih. Ayo, itu, Mai. Maju tuh, maju, maju. Dosan dumateng ingkang kagungan kendaraan wonten sak ngajengi